bab hal ono yukhraju den to'aken sapa al mayyitu mayit minal qabri saking kuburan wallahdi lan luang landak lil illati li illatin krono ilat. Ini bab tentang bolehkah jenazah niku dikeluarkan dari kuburannya, dikeluarkan dari liang lahatnya karena satu dan lain hal. Hadis ini mertelakan bilih hal seperti itu diperbolehkan berdasarkan hadis-hadis ingkang kados ngeten iki. Tapi ini kuli illatin, memang ada alasan yang kuat untuk membuka kembali atau memindah kuburan atau untuk keperluan tertentu diperbolehkan. Menawi mboten enten alasan yang kuat, mboten asal. Wa bi sanadil muttasili ila Imam Bukhari rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kutubihi daraini amin. Qala ndika sinten Imam Bukhari haddasa wis nyritakaken ing kita sapa Ali bin Abdullah, Imam Ali bin Abdullah. Qala ndika sapa Ali haddasa wis nyritakaken ing kita sapa Sufyan. Qala ndika sapa Amrun sami tuwis midanget sapa ingsun Jabir bin Abdullah ing Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ridani sida Allah subhanahu wa saking Jabir saking Jabir lan Abdullah. Qala ndika sapa Jabir ngendikane ata wis rawuh sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Ubay ing Abdullah bin Ubay ba'dama udhila ing dalem sakmarini wis den panjingaken sapa Abdullah bin Ubay hufratahu ing kuburane Abdullah. Fa amara maka perintah sapa Nabi bi kelawan Abdullah fa ukhrija maka ngedalaken sapa Nabi. Fa wada'a maka nyalak sapa Nabi hu ing Abdullah bin Ubay ala rukbataihi ing atase dengkul lurune Gusti Nabi. Wa nafasalan damu meniup sinten Gusti Rasul alaihi ing atase Abdullah bin Ubay min rikihi saking air liure Gusti Nabi. Wa albasalan nganggoaken sapa Nabi ing Abdullah qamisahu ing baju kurunge Gusti Nabi. Fa Allahu maka utawi Gusti Allah iku alamu wa hudani sinten Gusti Allah. Wa kana lan ana sapa Abdullah iku kasa menganggoni sapa Abdullah Abbasan ing Sayyidina Abbas komison ing klambi kurung. Kala ngendika sapa Sufyan wa kala ngendika sapa Abu Hurairah wa kana lan ana ala Rasulillah iku ing atase Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam komisoni utawi rong klambi kurung. Faqala maka ngendika lahu marang Gusti Nabi sapa Ibnu Abdillah putrane Abdullah bin Ubay ngendikane ya Rasulullah tu Gusti Rasul albis kula aturi menganggo akan panjenengan abi ing bapak ingsun komisoka ing klambi kurunge panjenengan alladzi rupane komis yali kang ngiring-ngiring apa komisoka jildaka ing kulite panjenengan. Kala ngendika sapa Sufyan
Fayarawna moko padha ningali sapa para sahabat annan nabiyya sesungguhnya Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam iku albasa menganggoaken sapa Nabi Abdullah qamisahu ing klambi kurungi Gusti Nabi mukafaatan krono dadi pembalasan lima marang perkara sonaa kang agawe sapa Abdullah. Niki hadis dipun riwayataken saking gurune Imam Bukhari namine Ali bin Abdullah. Ali bin Abdullah niku biasane Imam Bukhari menyebutkan dengan nama Ali Al-Madini. Biasa ngoten namine Ali Al-Madini. Niku gurune Imam Bukhari yang alim saestu. Imam Bukhari niku menawi enten gurune Imam Bukhari kok dicantumkan di nama yang pertama dalam jajaran sanad, maka niku adalah guru yang istimewa berdasarkan pengetahuan Imam Bukhari. Iki Ali bin Abdullah Al-Madini, gurune Imam Bukhari, ugi gurune Imam Muslim, ugi gurune para ulama-ulama hadis lintune. Imam Ali bin Abdullah sanjang haddatsana Sufyan, niki Sufyan bin Uyainah. Sufyan niku Sufyan bin Uyainah Al-Makki, tiang Mekah, asale saking Yaman, lajeng terus bagus ilmu teng Mekah sampai tutup boten wangsul malih teng negarane, tapi dados ulama, dados pengajar, dados imam khatib teng Masjid Haram. Iki Sufyan bin Uyainah. Piyambakipun sanjang enten setunggal tabi'in niku namine Amr bin Dinar. Amr bin Dinar itu setunggal tabi'in pinanggihan kalian beberapa orang sahabat. Amr bin Dinar sanjang sami'tu Jabir bin Abdullah qala, kula nate mirengaken dawuh Jabir bin Abdullah, Sayyidina Jabir bin Abdullah. Bilih suatu ketika nalikane sedone tiang namine Abdullah bin Ubay bin Salul niku tiang niki singen nate beat dateng Gusti Nabi, nate menyatakan masuk Islam tengah jenenge Gusti Nabi dan sangat mengharapkan Gusti Rasul niku pinarak pendiriane piyambakipun. Terus nalikan Gusti Rasul niki hijrah, termasuk orang yang menjemput Gusti Nabi, dijemput Gusti Nabi niku wau teng Masjid Kuba teng kabilah Bani Sulaim. Ini adalah antara Abdullah bin Ubay bin Salul. Piyambakipun termasuk pimpinan tengriku, orang yang terhormat. Tetapi entah bagaimana ceritanya, lama-kelamaan Abdullah bin Ubay niki merasa bilih kedatangan Gusti Nabi kalian para muhajirin ini mengganggu wibawanya sebagai pimpinan orang Medina. Suwe-suwe Abdullah niki ngrasa kok tak rasa-rasakno iki Nabi Muhammad karo wong muhajirin iki kok mendesak kekuasaan orang Medina. Akhirnya setan mlebet teng manahe Abdul bin Ubay. Semula piyambakipun remen datang Gusti Nabi. Nah, sakmakin piyambakipun memendam kebencian datang Gusti Nabi. Ya tidak ditampakkan. Ya piyambakipun sering sowan datang Gusti Nabi dan sebagainya. Tetapi di dalam hatinya memendam kebencian terhadap Gusti Nabi dan terhadap umat Islam.
lek dijarno ngene kok susu Muhammad iki nguasani Madinah iki. Lek wis Muhammad nguasani Madinah, aku enggak duwe kekuasaan meneh. Itu, maka dia menggalang kekuatan di antara orang-orang Ansor untuk diam-diam memusuhi Gusti Nabi. Untuk diam-diam musuhi Gusti Nabi. Pertama boten ketawis, tidak terlihat, biasa-biasa mawon. Tapi lama-kelamaan terlihat saestu Gusti Nabi dipun paringi pirsa kalian malaikat Jibril. Dilenten tiang namanya Abdul bin Ubay ngeten. Padahal Abdul bin Ubay itu termasuk orang yang seringkali dekat datang Gusti Rasul. Maka Allah menampakkan manahipun Abdul bin Ubay dengan jelas. Bilih piyambakipun bukan orang yang betul-betul remen datang Gusti Nabi nalikane perang Uhud. Nalikane perang Uhud, Abdul bin Ubay ini dengan teman-temannya boten derek perang Uhud, padahal berangkat sareng-sareng saking Madinah datang Jabal Uhud. Berangkat sareng-sareng di tengah jalan terang-terangan piyambakipun balik kiri, balik kanan. Wis ora melok perang, ora ono gunane awak iki kok mati-matian belani Muhammad. Padahal Muhammad ora tau belani awake dhewe dan seterusnya. Nah, maka ada 300 orang yang semula siap membela Gusti Nabi, ranten kena pengaruh omongane Abdul bin Ubay, maka selanjutnya berubah menjadi orang-orang yang napa niku manas-manas tiang Madinah supados boten tumut perang. Akhirnya Insya Allah menampakkan seperti itu. Selanjutnya dalam perang Khaybar di sami Gusti Rasul mengumumkan perang melawan orang Yahudi di tanah Khaybar. Di sami piyambakipun Abdul bin Ubay ini memimpin orang-orang Madinah untuk tidak mau ikut perang Khaybar. Tapi nalikane Gusti Rasul iki menang dalam perang Khaybar. Gusti Rasul menang dalam perang Khaybar, wangsul betul ghanimah ingkang kathah, maka justru pertama kali ingkang nyuwun harta ghanimah adalah kelompoknya Abdul bin Ubay bin Salul niki. Kamu lo perang tapi njaluk ghanimah. Kamu lo perang tapi njaluk hasil di terang-terangan. Nalikane Gusti Rasul napa niku perang Khandaq, tiang-tiang kafir Quraisy menyerbu datang Madinah, maka termasuk yang memberikan sarana-sarana datang tiang Quraisy untuk bisa menembus blokade Madinah adalah orang-orang munafik niki. Ugi termasuk yang menyebarkan berita fitnah Sayyidah Aisyah, ugi termasuk Abdul bin Ubay. Maka terkenal sebagai Rasul Munafikin, pimpinan tiang-tiang munafik. Tetapi nalikane piyambakipun gerah nemen pun niki ngengken putrane niku namine Abdullah. Putrane namine asalnya namine Habab, namine Khabbab. Kalian Gusti Rasul dipindah, awakmu aja Khabbab jenenge. Napa Gusti Rasul tak jenengno Abdullah koyo bapakmu wis. Maka namine Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay ngongkon putrane, "Nak, awakmu mara nang Gusti Rasul. Gusti Rasul kon rene kon nyambangi aku." Maka Gusti Rasul niku tiangi akhlaknya sempurna, walaupun sepanjang hidupnya Abdullah bin Ubay niki memusuhi Gusti Rasul, baik terang-terangan ataupun tidak terang-terangan, dipun puruki kalian putrane supados nyambangi bapak nih, maka disambangi kalau Gusti Rasul, dipun sambangi, dipun dongaaken. Nah, terakhir sadèrèngé Gusti Rasul wangsul, Abdul bin Ubay sanjang, "Gusti Rasul, panjenengan semerap nek kula niki pancen
musuhi panjenengan walaupun tidak terang-terangan. Tapi kalau niki tetap yang Islam, kalau boten nate menyatakan kafir, boten nate. Mila menika kula nyuwun saestu mangke nek kula niki sedo, kula niki sumari, kula nyuwun saestu lek boten rasukane panjenengan, lek boten jubahe panjenengan, kula nyuwun serbane panjenengan dipun salap teng jasad kula mangkin dados kain kafan kula. Nggih Gusti Rasul mengiyakan mawon, nggih insyaallah. Maka wekdal niku pembicaraan ini dipun pirengaken mawon kalian putrane. Dipun mirengaken. Maka nalikane Abdullah bin Ubay niki sedo, maka segera putranya melayu datang Gusti Rasul. Lajeng oleh napa mulai iling biyen bapak ini tau pesen niku. Maka Abdullah sanjang datang Gusti Rasul, bapak kula sedo niki tasik dereng dikafani. Kula imut bilih bapak kula saderenge sedo nika nyuwun saestu agar supaya kain kafannya itu adalah lek mboten jubahe panjenengan, serbane panjenengan. Oh iya wis. Tak makin jenengan kula aturi teng griya untuk penghormatan terakhir bapak kula. Dalam satu riwayat Gusti Rasul saestu moro datang griyane Abdul bin Ubay untuk sholat jenazah. Maka begitu Gusti Rasul niki badhe sholat jenazah, semerap Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mengatakan, Gusti Rasul nun sewu napa pantes panjenengan iki sholat datang jenazah tiyang sing sepanjang hidupnya kok memusuhi panjenengan. Nek tiang ini ku tasik dalam Islam betul masalah lah, tiang ini terang-terangan munafik Gusti Rasul mosok panjenengan badhe sholat ngoten niku. Gusti Rasul mendel, entah apapun yang dia lakukan wahai Umar, orang ini masih belum betul-betul menyatakan keluar dari kekafirannya. Maka dalam satu riwayat Gusti Rasul kemudian sholat jenazah di rumahnya Abdullah bin Ubay bin Salul. Sebagian riwayat mengatakan kados niki, nggih menika jenazahnya itu sudah dikuburkan. Jenazahnya sampun dipun kubur, di mana sakderenge dipun kubur niki sebagian riwayat mengatakan dipun slampiraken imamah, dipun slampiraken serbanipun Gusti Rasul, baru kemudian dikubur. Gusti Rasul sholat jenazahnya di atas kuburan, di atas kuburan sholatnya. Maka kemudian Gusti Rasul sholat di situ. Nah, riwayat yang ini riwayat saking gurune Imam Bukhari namini Ali bin Abdillah Al-Madini. Riwayat dipun pirengaken saking Sayyidina Jabir bin Abdillah, ugi saking Sayyidina Abi Hurairah, itu benten nggih punika Gusti Rasul niki tindak datang kuburane Abdul bin Ubay, datang ke rumahnya, wekdal niku sampun dipun kubur. Nah, akhirnya Gusti Rasul moro datang kuburane, di mana menguburkan itu tidak disertakan dereng dipun paringi kain kafan klambine Gusti Rasul, kain kafan biasa. Begitu Gusti Rasul moro datang kuburan, terus putrane sanjang, Gusti Rasul kula singen imut, winginane kula imut panjenengan janji teng bapak kula badhe maringi rasukan panjenengan supados dados kain kafane bapak kula. Nah, sak mangkin bapak kula niki pun dikubur, tapi dereng sempat ndamel
kain kafan berupa rasukane panjenengan. Padahal panjenengan sampun nate sanjang ngoten niku. Bapak kula nyuwun saestu supados kain kafannya itu adalah rasukan panjenengan. Wekdal niku Gusti Rasul memakai pakaian rangkap, pakaian gamis. Gamis niku klambi kurung. Nggih klambi tiyang Arab, jubah niku namine gamis. Kadang-kadang Gusti Rasul damel rangkepan. Di dalamnya, di luar piyambakipun damel jubah tebal kados jas ngoten niku. Terus ugi damel rasukan malih dados rangkep kalih. Terus biasa Gusti Rasul menggunakan jubah kemudian menggunakan gamis. Maka Gusti Rasul melepas satu bajunya, dipun lepas, kemudian dipun damel kain kafan untuk Abdullah bin Ubay. Tetapi terlanjur dipun kubur. Sampun dipun kubur Abdullah niki pun dikubur, maka Gusti Rasul memerintahkan untuk digali kembali kuburannya. Dibuka neh kuburane, didudah, lajeng terus diangkat ke atas lagi tepat di depan lututnya Gusti Nabi. Gusti Nabi mendoakan dengan meniup kepalanya, terus mendoakan Abdullah bin Ubay niki. Entah bagaimana, ini adalah orang yang dulu pernah baiat datang Gusti Nabi, menyatakan Islam datang Gusti Nabi, walaupun piyambakipun tiang munafik, rasul munafikin, tapi belum pernah betul-betul menyatakan bila piyambakipun tiang kafir. Tidak pernah betul-betul menyatakan keluar daripada Islam, walaupun pendamalan kados ngoten niku. Maka kemudian para ulama mengambil kesimpulan, menawi kita niki mboten semerap saestu tiang niku nate medal saking Islam, tidak pernah mengetahui di depan mata kita, maka jangan sekali-kali kita ini menghukumi tiang niku kafir. Nek namung jari-jarine mawon mboten angsal. Tetap dia punya hak untuk disolati, tetap punya hak untuk didoakan, tetap punya hak untuk dihormati sebagai penghormatan terhadap orang Islam ingkang sampun sumare. Niku menawi kita niki tidak pernah betul-betul mengetahui bila piyambakipun medal saking Islam. Semua orang Madinah semerap kados pundi tindakan-tindakan Abdul bin Ubay niki menyakiti Gusti Nabi, mengganggu perjuanganipun Gusti Nabi. Nalikane Gusti Nabi badhe perang, berangkat datang perang Tabuk, yang memanas-manasi, yang memprovokatori tiyang Madinah supados boten tumut perang Tabuk niki Abdul bin Ubay bin Salul, orang yang paling gembira nalikane Gusti Rasul perang Uhud dan syahid 70 orang Islam termasuk bapaknya Sayyidina Jabir. Yang paling bergembira itu adalah Abdul bin Ubay dan seterusnya. Tetapi mboten nate Gusti Rasul miraken bilih piyambakipun medal saking Islam itu mboten nate. Maka Gusti Rasul mengangkat kembali jenazahnya, kemudian mendoakan. Wakilah sampai nyolati jenazahnya. Maka kemudian turun ayat yang menyatakan bila Gusti Rasul tidak lagi diperkenankan untuk mensolati jenazah orang-orang yang terang-terangan niku menyatakan munafik atau kados pundi. La taqum ala qabri ahadin mata abada wa la tusolli ala ahadin minhum mata abada. Itu surat Tobat. Begitu Gusti Rasul selesai nyolati jenazahnya yang dibuka kembali niku wau, sakderenge salat Gusti Rasul melepas gamisnya untuk dipun paringaken dislampirkan teng jenazahnya Abdul bin Ubay niki. Dislampirkan kelambi gamisnya Gusti Nabi. Kemudian Gusti Nabi salat. Selesai salat turun wahyu saking Gusti Allah. La tusolli wa la tusolli ala hadim minhum mata abada. Jangan sekali-kali engkau salat kepada orang-orang yang mata abada. Ketika hidup dia sudah mati. Kenapa? Karena piyambakipun sudah menyatakan
terang-terangan memusuhi umat Islam. Ini kemudian menjadi penafsiran yang luas ayat ini sing jelas. Ajeng terus Gusti Rasul mendoakan Abdullah bin Ubay, kemudian melepas gamisnya Gusti Rasul, dipun selampiraken teng jenazahnya, dan kemudian dikubur kembali. Iku beberapa sahabat niki timbul pertanyaan, kok Gusti Rasul maringi rasukan kepada orang yang jelas-jelas musuhi Gusti Rasul? Apakah itu supaya siksanya Abdul bin Ubay itu diringankan? Nah, tengriki Imam Bukhari menampilkan riwayat yang lain. Bilih Gusti Rasul niku maringi rasukan datang Abdul bin Ubay yang dikubur bukan untuk meringankan siksanya. Bilih sing namine ringannya siksa atau beratnya siksa itu mutlak urusanipun Gusti Allah, tergantung amalnya masing-masing. Kita tiyang sing tasih urip namung saged ndongaaken mawon. Kita ndongaaken dengan wasilah-wasilah bacaan-bacaan ayat Al-Qur'an, dengan wasilah bacaan-bacaan sholawat, istighfar dan sebagainya sampai lengkap di dalam bacaan tahlil. Terus kita ndonga dhateng Gusti Allah supados ganjaran-ganjaran ini dipun kirimaken datang ahlul bait. Ini yang bisa kita lakukan. Nah, tetapi akan halnya marinaken perkawis-perkawis yang berhubungan dengan miliknya orang yang soleh dimasukkan ke dalam kuburannya, itu tidak bisa mengurangi siksa. Tetapi setidak-tidaknya menawi enten perkawis-perkawis yang sepanjang tiang niki tasik sugeng dipun damel amal-amalan ingkang soleh, setidaknya dados saksi. Misalipun tiang niki sedo, terus sepanjang hidupnya nalikane piyambakipun sholat jamaah niki beto serban niku, ada satu serban sing selalu piyambakipun damel nalikane sholat jamaah sepanjang hidupnya. Nah, maka serban niki wau dipun slampiraken teng kain kafan, dipun slampiraken wonten niku untuk niat mugi-mugi serban niki dados saksi bilih niki tiyang sing soleh saestu niki buktine serban niki. Tapi mboten sampai lebih daripada itu, mboten sampai lebih daripada itu, mboten kok tasbih barang dikelok pisan, tasbih, tongkat, sejadah barang, sarung lojo nggih, terbatas niku mawon. Gusti Allah mau nyemerapi, tapi setidaknya kita niki untuk menguatkan kesaksian. Kados ngoten niku. Misalipun piyambakipun nate haji, nate umroh, maka dislampirkan ikhroman ingkang nate dipun damel, dipun slampiraken sebagai lapisan untuk napa niku kain kafan. Itu dengan niat supados ini jadi saksi bilih segala sesuatu yang disentuh oleh orang yang soleh nalikane mengamalkan amalan-amalan soleh itu jadi saksi. Serban yang kita damel untuk sholat jamaah minyak dados saksi, sejadah, kemudian karpet, keramik dan sebagainya, niku semuanya akan bersaksi, menjadi saksi. Tasbih yang kita gunakan untuk bertasbih, siwak dan seterusnya. Nah, maka ada cara tertib seperti itu dilampahi para sahabat, dilampahi para sahabat, napa pun sajangaken datang para tabi'in dan seterusnya. Tetapi untuk mengurangi siksa dan seterusnya mutlak urusanipun Gusti Allah. Kita namung ikhtiar doa, ikhtiar batin sekaligus dengan cara seperti itu. Maka sebagian sahabat ini mencoba untuk menyimpulkan kenapa Gusti Rasul sudah tahu Abdullah bin Ubay niki adalah orang yang paling jahat datang Gusti Nabi, tapi kok sampai Gusti Nabi ngoten niku. Nah, sampai pada suatu analisa dari Sayyidina Abi Hurairah, analisane ngeten,
barangkali mungkin Gusti Rasul ini membalas kebaikan Abdullah bin Ubay. Kebaikan pripun? Singen nalikane perang Badar di antara tentara kafir Quraisy ini adalah pamanipun Gusti Rasul, namanya Sayyidina Abbas. Abbas derek mlebet Islam, tapi bojone anak-anakipun mlebet Islam sedanten. Ngatun Abbas mawon sing boten tidak terang-terangan masuk Islam. Niki Sayyidina Abbas, padahal usiane sami kalian Gusti Rasul, gantenge padha, dedeg-dedege padha, dhuwure ya padha. Sehingga nalikane alif Gusti Rasul itu paman yang paling sering bergaul dengan Gusti Nabi adalah Sayyidina Abbas. Tapi Sayyidina Abbas mboten ati terang-terangan bela Gusti Rasul itu mboten ati. Cuma tidak pernah ikut-ikutan musuh Gusti Rasul mboten mawon. Paman yang betul-betul membela niku namung kalih. Ya menika Sayyidina Abu Thalib jelas membela. Kemudian yang betul-betul membela dengan fisiknya adalah Sayyidina Hamzah. Sedangkan Sayyidina Abbas ini tidak berani bela terang-terangan boten wantun. Mila nalikane orang-orang Quraisy dikomando untuk perang Badar kalian Abu Jahal, maka Abbas termasuk orang yang ikut berperang di medan perang Badar pada pasukan Quraisy. Maka nalikane tiang kafir Quraisy niki kalah, 70 orang kafir Quraisy dipun tawan menjadi tawanan, termasuk Sayyidina Abbas niki. Abbas tiangnya gede dhuwur, dados tawanan wekdal niku. Dalam kitab tarikh dinyatakan semua tawanan tiang kafir niki mboten nangsal damel rasukan. Kabeh kon mudo glejit kabeh. Mudo digiring teko Badar nang Madinah, dipun tumpaken khimar dan seterusnya. Nah, maka Gusti Rasul jane nggih mboten tega. Tetapi mau bagaimana lagi? Ranten Sayyidina Abbas ini diberi pelajaran oleh Gusti Rasul. Umpama sampeyan biyen melok aku, gak musuhi aku mulai biyen, gak melok wong sing musuhi aku, ya sampean selamat. Tapi berhubung sampean gak gelem belani aku, ya inilah yang terjadi. Gusti Rasul bijane mboten tega. Kok ana pamane sampai ditawan kados ngoten niku. Begitu masuk ke Madinah, badhe mlebet teng Madinah, Abdul bin Ubay niki gak ada rasukan, gak ada gamis, dipun pundhut, terus lajeng terus dipun damelaken, dipakai, diberikan pakaian itu kepada Sayyidina Abbas. Beri pakaian sehingga di antara 70 tawanan sing damel rasukan namung Sayyidina Abbas mawon. Sahabat tanglet Abdul bin Ubay, sampean kok moro-moro ngene klambi nang Abbas ku ya apa ceritane? Lho, Abbas iki lak pamane Gusti Nabi ya. Saya tahu Abbas adalah pamannya Gusti Rasul. Saya tahu Abbas ini dalam hatinya itu tidak pernah membenci Gusti Rasul. Saya tahu sebenarnya Gusti Rasul tidak tega melihat Abbas seperti ini. Maka saya sebagai sahabatnya Gusti Rasul, saya melepas baju saya dan saya berikan kepada Sayyidina Abbas. Gusti Rasul mendel mau ningali mawon, melihat dari jauh apa yang dilakukan Abdul bin Ubay bin Salul niki. Maka analisa Abu Hurairah, analisa sebagian sahabat, adanya Gusti Rasul niku, analisa Sayyidina Jabir dan sebagainya, adanya Gusti Rasul memberikan jubah, memberikan gamis kepada Abdul bin Ubay bin Salul, walaupun dengan cara dibudah kuburani, terus diberikan jubah niki muka faatan, bukan untuk supaya diringankan siksanya, boten, tapi muka faatan. Dulu dia berbuat baik kepada Sayyidina Abbas, maka Gusti Rasul membalas perbuatan baiknya itu dengan cara piyambakipun dipun paringi jubahe Gusti Rasul. Dulu Abdul bin Ubay memberikan gamisnya untuk Sayyidina Abbas,
maka sekarang dibalas oleh Gusti Rasul dengan Gusti Rasul maringaken gamis datang Abdullah bin Ubay. Dados tidak ada unsur untuk supados dados saksi utawi diringankan siksanya atau mendapatkan keberkahan orang yang soleh. Boten, itu analisanya adalah untuk membalas kebaikan Abdullah datang Sayyidina Abbas. Sebagian riwayat sanjang boten niku, tapi sebagian malih boten niki salah satu bentuk kasih sayangnya Gusti Rasul datang umat niku sampai kados ngoten niku. Gusti Rasul semarap saestu pripun neh Abdullah bin Ubay niki menyakiti Gusti Rasul semerap saestu dan merasakan saestu, terutama nalikane perang Khandaq. Niku nalikane perang Khandaq Abdullah bin Ubay niki melakukan upaya-upaya dari dalam, di luar Gusti Nabi dikepung, sementara dari dalam Abdullah bin Ubay niki memerangi para sahabat. Niku merasakan betul. Nah, tetapi walaupun bagaimanapun juga menyakitinya Abdullah datang Gusti Rasul, sifat akhlakul karimah dan kasih sayangnya Gusti Rasul datang umat mengalahkan dendam dan kebencian dari Abdullah bin Ubay bin Salul. Sehingga dengan kasih sayangnya Gusti Rasul, dengan sifat kasih sayangnya akhlakul karimahnya, Gusti Rasul melepas jubahnya, lajeng terus dipun damel kain kafannya Abdullah bin Ubay bin Salul. Barangkali ini jadi asbab ringannya siksanya Abdullah bin Ubay. Iku sebagian mufasir kados ngoten niku. Dados enten sing sanjang Gusti Rasul maringaken jubah nggih sekedar untuk memenuhi permintaan putrane, bukan untuk maksud dados saksi ataupun meringankan siksa, boten. Sing kedua, Gusti Rasul maringaken jubah untuk membalas kebaikan Abdullah bin Ubay kepada pamannya nalikane perang Badar rumiyin. Yang ketiga, beberapa ulama sanjang niki juga ada sehubungan dengan sifat syama'ilun nubuwahnya Gusti Nabi, akhlakul karimahnya Gusti Nabi, maka Gusti Rasul ini melepas jubahnya untuk dislampirkan datang kain kafannya Abdullah bin Ubay, mengingat Gusti Rasul tidak pernah beliau ini mendengarkan secara langsung tentang kalimat keluar dari Islam yang diucapkan oleh Abdullah bin Ubay. Karena mboten nate mirengaken, maka Gusti Rasul tetap sayang datang Abdullah bin Ubay niki. Sudah dimakamkan, dibuka kembali, terus dipun paringan jubah Gusti Rasul, nggih tetap dengan harapan mugi-mugi dipun ringangaken siksane mboten mawon. Iki napa niku bagian daripada penafsiran analisane para ulama kados mboten wallahu alam. Sing jelas itulah yang terjadi. Milanipun kita dipun anjurkan nalikane enten derek-derek ingkang sumare sedo kita sowan dhateng tiyang sing saleh sing ahli jamaah, ahli wiritan, ahli ibadah, nyuwun napa serbane napa-napane dipun slampiraken semata-mata dados saksi bilih niki tiyang sing betul-betul tiyang sing saleh. Mugi-mugi kita pinarikan husnul khotimah barokahipun para ulama. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.